biasa iki nyapa syukur Asane kene kebok. Asane kene kebok. Kebok. Gus disaki bocah iki golek ceblok guling Gus bocahno Gus guling nduk guling gawe Lah ngene. lakone gawe nen nah kita ngimpenmu kaya kuwi ta ngimpenmu ya kaya kuwi persis awas bocahno ora niken ki halus kok wah lumayan ya ta kowe gila dhewe mok gawani topeng kaya ngono kuwi ngopo kowe kok nangis ngopo ngompol kuwi niken ki Muya. foto kok iya selamat malam Selamat malam, Pak. ayo muni sampean yo doyan sego Mboten. napa Nggih apa jenenge menungso nggih doyane nggih sego. Wah, kula Masa panganane menyan niku lho. lah sapa ngerti kaya wong ki suwe ora petuk suwe ora kepanggih suwe ora sapatemon kaya sak sire dhewe ya takon tinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti Pak, lu saku prasawa suwe-suwe Pak Bak. lah cak Kentekan napas. lah kuwi kancaku ya biyen kancaku Oh, rencane jenengan kok. lho iya Kok mboten direncangi saniki. lah ya kudu anu andum basuki Oh, kono ngoten, kono nggih. sing ning kono aku sing ning kene ngono lho ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek Sing penting ngodi nungo saling ngoten. melengkapi sitok Oh. ning kiwa sitok ning tengen sitok ning isor sitok ning dhuwur Nah, ngoten nggih. rawuh rene jam pira Ya ampun rawuh to, Pak. lho Mbok tekan kene jam pira ngonten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh ki lho. Ya wis. Wis teko kene ngonten mawon. awakmu rene mu merongos jam pira ngono lho Wah, awit wau jam 12 yane. Wong bocah Kula di- nyetetep enten wingi sinden. dilus kok ora kenek lho masa Nggih, kula nyetetep enten mriku wiwit kala wau. sing amen semampu dintuti megang kowe ta Jan ketoke wayu-wayu. Wah, ngentut ora muni gondone ra ukur. wis aku ora apa-apa kuwi rezekimu Ya ya witekno pripun lajeng riwat mriki mboten saged. lah nyang apa Lah piyayi kathah semanten lha kathahe. pancen kabeh berkahi Lah nggih. dalam rangka Pak Nardi nggone kagungan kersa tasakuran kok ya Nggih, lajeng mlumpat pager ah gitu. Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. lah raya ardi raya wong iku tibake sampean to Nggih. dadi raya-rayane Nggih. ngono kuwi mau Alhamdulillah. sajen kok iso mrenges batine wong-wong iku lho sajen kok mendelik ngono tibake wong Aku wis ngempet ae lho aku. lah iya nek Ora ndang ditok-tokne aku ya ngono. ngetokke iki lek wonge gudi dhuwur ditokne sore ora apa-apa Nggih. kaya sampean metune kudu yahene ngene iki Oh, mergo dadi ditekke selo-selaning selo ngene Nggih. selo ditokne ngono ditokne. ditokne lek Yen wis wis oleh selo, yen wis selo ditokne. Ditokne. Yen ra selo ora iso metu. ora iso metu Oh. kabeh ku duwe nek selone Oh, nggih. Rumasaku Nggih. pun tepang kali Pak Nardi Lho sampun. pun jagongan Mumpun. ngomong nih apa kowe iki rumah ora ngerti pok bengkonge Lho Pak Nardi tangga kula niku. lho Pak Nardi mboten Sidomulya kok tanggamu ki Oh, lho Pak Nardi mriki to? lah iya Dereng. lho kowe urung tindak rono Kula wau mriku Heeh. mung nunut nguyuh tok. wah lho kudune waduh lho wah nunut nguyuh nang brobos kaya tikus brobos ning Enten kotakku. mriko wau. Nggih. wong ade ntrudus kaya sing Ade aku rutus pripun lho kados ngeten kok. Pak Nardi Nggih. utawa Pak Ganong. Nardi utawa Pak Ganong. Nggih. Dadi asma Ki Narya Japa. Leres. Jenenge tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Nek ra lucu sampeyan rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Heeh. Gandengan apa to? Wah, lah treke pirang-pirang Pak Nardi ki. Wah, rumasak. Lah terus gandengan kok truk kok gandengane kalih kula niku hubungane napa? Yen truk niku kan gedhe. Kek. Paham kek ya? Kek ki- Tok ganjel tok, ganjel tok, ganjel Oh tok. ganjel. Lah iya kuwi nek basane kene kek ngono. Kek nggon aku mati kok.
Oh, anu alah. wonge piye wis kek. Oh, siji desa mawa codot. Mawa cara. Lah ya carane codot ki beda-beda. Oh, nggih, codote Blitar kali Jawa Tengah benten kok. Iya, nek Jawa Tengah ki nyokote halus, nek Blitar ki wah, ngono langsung ilang ndase. Pasar. Jadi dalu menika tasakurane saking Ude Jaya Mulya. Leres Lho, menika. tulisane iki lho, Nggih. Ude Jaya Mulya. Udi. Lah kuwi lek tulisane gedhi ning kono ki. Pundi to, Pak? Allah. Kowe iki rene ra nggawa mripat to kowe mau. Kuwi lho Ude Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak? Enek. Den, enek ora Den, sinden. Enek sindene roh kabeh kok. Pundi lah boten enten lho. Ude Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Ku lho tulisane ditemplekne ning truk lho, templekne ning gandengan. Wis mlaku, wis ilang. Wis ilang. Menggok wisan. Apa enek wong tulisan kok mlaku. Dadi ning Kuwi ketoke kulino. tulisane iki ning truk. Kulino nek nggon petengan nek tulisan mlaku karo nyekel mic. Iki Wong tulisan kok mlaku niku. iki cara omahe Blitar lho bendina tak jak dolan kowe bendina. Angger Dolan nguyu to. ngene sendur no tak saki. Ngeng ning Mahlor tak saki. Ngeng. Pak, matur nuwun Pak. Apa? Kula niku menungso senes pentol rek. Mas aku. Ke terus disaki. Menika Pak Nardi Nggih. menika bos tebu cah. Bagus. Ngaten. Tebu niku napa to? Saka tembung antepe kalbu. kalbu. Hmm. Pak Sunardi Pak artine Sunardi. apa? Asma kinarya japa. Japa. Kangge dedonga. Pak Su Nardi. Nardi. Apa? Su. Su. Mau ora ngomong sik to Pak. Banyak nang kene iki kowe ora tajak omong-omongan kok kowe iki wong sembarang dadi kok. Lah mbok yo WA sik to. Kowe iki wong manjing ajur-ajir lho. Nggih, nggih. Aku ki paham lho uncek Sanusa iki saka Sanusi. apa Sanusi kuwi Sanusa. wonge iso ngono maksudku ki dadi Sanusa. Dadi Nggih. wong iki cara anune iki bisa andhap apa manjing ajur-ajir. Nggih. Atos panjenengan Pak. Amor yoga ya penonton Amor. ngantek bingung bedakne ndi uncek ndi yogane. Amor Amor sing sinden. ngendang. Bingung bedakne ndi uncek ndi Kendange. Endi sing ngendang kaya. Oh, endi sing ngendang. Amor slentem ya to ndi beda bingung bedake Endi unceke iki. endi slenteme Heeh. ngoten to. Terus Amor. amar wedhus ngoten to niku. Eh? Endi amar wedhus. Kok wedhus to? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden no. Oh iya ya, sapi mini. Sapi mini kenek. Sunardi. Sunardi. Su. Kuwi sumeh piyayinipun. Nah, Kok iso ta kowe? lah sing ngajari ki jenengan to. Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Rung. Nggih, Rudi Su. Garong. Sumeh piyayinipun. Tegese Nah, dalam kata lain blater. blater, grapya, Semana, temulur. ngaten. Nar. Kuwi narima ing pandum. Oh. Nah, dadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Tetep bersyukur. Bersyukur. Dadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora Nah, lokak malah saya kebak. kebak. Ora kelong malah mbombrong. Nah, niku lah tiap tahun wis Wayangan. contone wayangan terus. Awake dhewe dalu niku alhamdulillah nampa berkah ditimbalan sowan lho. Nggih, Terus sing terakhir Di di walang kadi kok beluk dem. Nah, di napa di niku? Diwi medi. Ayo asma kinarya aja. Japa. Jaya Mulya. Japa. Japa Jaya Mulya. Udine kan Jaya Mulya. Di napa artine di? Di niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Karo ngemut kowe lho kuwi rumahku. Suwe ra pedhot kaya buta malah. Blangkon kaya dimut ki blangkon maksude iki. Matur suwun. Nggih. Didongake ta bagus. Nggih, Udah derek. Jaya Mulya menika mangke berkah. Ngaten mugi Wayangane ora tambah. bengi kita kok ya. Lajeng
tanggal 24 ya si ana wayangan. Oh, Mas Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Pakde Semoyo. Gareng. Semarang. Pakde Gareng Sumarbagyo. Heeh, Mas Sumarbagyo. Untung aku ora digandenge karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Lah gandenge karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lah nyang Lucy Brahman. Wah, Pak Narti nanggap sapi karo letong. Untung. Lah penjane sapine ya pirang-pirang. Lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge. Lu masuk aja to, aja letong lah. Paling ora sampean iki Napa? ya telek pitik lah ora ngene iki. Rada cilik. Bu yo wis padha teleke lho. Ora cetok. Dalem rada mati ta bagus kowe aja mepet aku padha lanang iki. Padha lanang. Derek urut tetungga nggih Pak, kagem keluarga ageng Pak Iya. Narti gelar hajat. Heeh. Mugi tansah pikantuk karahayon kalujengan, tinebena panggodha pangrencana, Amin. celakaken nugroho ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Narti tansah ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma Amin. Amin. Mugi Ibu kasih, mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin amin ya rabbal alamin. Menika ingkang ibu saka Pak Nardi. Lanje. Dadi penjane menika piantun budaya kok ya. Nggih. Titik-titik nanggap wayang. Tur mesti 2 malam. Nah. Ngono. Tapi menika tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Kalih sinten? Aku tak kepingin ya kuwi Presiden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge cara anune wonge iki sembodo. Sinden lek mek siji ra cukup. Wong kaya sampeyan iki. Wong mangan lho, iki mangan lek ora 3 piring moh dhek iki. Diwe sak piring mek nyekebek tok. Atik. Apa iki? Atik, Mumpung ra- dalu menika diseseni warga masyarakat mboto kaya ngono penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Nggih, Ternyata kata- wong mboto Sida Mulya isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, anu sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Eka kalih Mbak Kris. Nah. Ingkang Ane. putih piyayunipun. Lah kowe dican ora? Mboten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia ki sing lencem ngoten lho. Oh. None, neno, none ya. Iya Pak. Yang apa ta? Mosok ya loro timene lho. Lah kowe saurane wong lanang sing sembodo kok. Lah, Wong kula- lanang ki anu le, ala tur wenang. Bener. Dadi saurane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Bener. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong kowe iki dilus-lus kok malah ndase kulawarga jar masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa kuwi bokonge sepira kok ya. Pokoke ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Kang Jajal. dalu Mbak Eka. Kenalan. Nggih. Kenalan iki aja ndingku to Le, ndanget to lah. Ndingku piye to ndak? Napa? Kenalan. Lah kula nggih dangak ngeten lho. Oh, lah kuwi wis ndangak to? Empun lho. Kowe lah wong ndingku karo ndangak ora enek bedane to. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Saking Blitar. Memang Saking enggak Blitar. resep, Anu tolong Kris Napa? tekekno pisan Kris. Nggih. Mas Pra Mas aku yo kenalan Oke, yo Mas. yo. Lah kula yen boten blanga mengke malah cilaka. Mas aku. Dadi kan blanga ngenten. Tapi Betul ya, Pak? Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah lah nguyuh dadak ning kene. Nah, akhire teles lek sampean kan mboten to? Boten, Wis boten. pesan. Damel pempes ya. Pun, damel Pun. pempes.
Empun beto, Mbak. Oh, pun didamel. Tapi radi maju Pun, mriko nggih. njajal kaya ngapa uncek iki lek ngrayu wong wedok. Mudun ya. Ngangge gawa ya cah bagus. Boyo. Sinawan datan boseni kuwi ya oleh. Saged mandhap napa mboten? Mandhap mboten ayo Bu di. Saged santai mawon lho. Iki wong loro tak ngeroyok kabeh lho. Aku ngulatke siji wis blenger kok. Lho, Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula saged. petondok nih lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampean. Nek sajake ora iso mumbul diumbulne. Ora iso medun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Ora iso nguyuh duyuke ngono. Rasaku kok. Lah terus jerane mlayune ngoten. Aku tak anjlok dhewe iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Sampeyan iki cara baris nu dadi danton kok apik to. Sinden-sindene sing dadi pesertane. Siap, gerak ngono terus ilang. Bae dhek marung malahan dadi sing baris mlaku terus ora nek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnia. Bawa cah bagus. Krisna, nggih. Manut panjenengan. Sing niku wau nggih. Kuwi Bawane ya oleh jenengan wau. ya oleh. Sinawang datan boseni. Kris, kowe iki ya ngenyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampeyan kok bagus mentong, Mas. Suarane, Bu. Pripun, Mas? Iki ayu-ayu dek kira iki. Kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus ngeleki kaya ngopo? Action panggung. Wong tresna kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon Kencana. kencana ngono. Oh. Ya, sing ndi kok gandrung sing ndi? Siji-siji ngono Sitok lho. sampean Mas. urung ditekne, sampean dekne kan, Oh, Mas. sampean Tekno tekne to sayang. kuwi wong lanang. Walik, Mbak. Walik. Nyapa? Biasane kono lek ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Mosok. Lah Kaya kene ru- gedhe lah aku cilik kok. Kaya ruru wae ya. Lek biasane iki nyapa? Rasaku. Aku malah merinding aku malah. Ora apa. Lah kok malah dinyanek-nyaneke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo Krisnia dipiti ngono lho. Jare kok pipiti kaya ngudang anake ontong-ontonge. Antang-antang. Rasaku. Dipit-pitke ya. Ora apa. Sampeyan ngerayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak Sapa? cemburu. Yo aku bacut madhep mriki kok mriki. Berarti sing mok demeni iki apa iki? Heeh. Sing- Aja plin-plan dadi wong Sing lanang. niki Omongno mawon. Kris aja oleh plin-plan kuwi. Heeh, Karo sing wong lanang iki wong sak orane sing wong lanang ndi? karo wong wedok iki kudu tunduk poin. Nggih. Sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sing kae apa sing iki? Iki ae. Apa sebabnya kok milih kuwi? Gedhi ya. Nek gedhi terus nggih apa? Malah ngirit aku ketok gedhi ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satuku spring bed, terbantal, guling, wis ora satuku. Langsung Aduh. blok ngono. Gula lah iso tak gol. Bal-balan ya iso lho. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Nah, terus? Bayo. Piye? piye Mas Piye? sampean? Mas Ma- Boy. malam pertama Piye, piye? ora kaya lele cemplung kolam. Dadi gurung ngelangi terus ae. Masih goleki ra ketemu lho. Sampeyan ngarani aku ombo. Goleki ra temu-temu ngono lho karo mek munyer ngono ta. Munyer ae lho. Aku. Sampeyan ngarani aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ra ngerti Sing ta aran- carane amrih temune ra roh ta kowe. Carane pripun? Golekno laler. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi. Ngono, mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisnia ngono lho. Lho, tandane Kris Sandal. Sandal sandal. sing dicoki laler ki sandal rumaksamu apa kaya? Lah ya. Oh, lho, duh. Apa ana mencemplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngendi? Geraku. Dereng, Urung ta? dereng dugi mriku. Ah terus. Nano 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 nano. Sinawang datan boseni. Nyawang wong lemu leman. Krisnia iki lemu alem Iya. Sampeyan nyawang apa? Jajal to, mlaku wong loro jejer, mlaku. Sakit to, Bu. Mantene. Lho, Mbak Krisnia badhe tindak pundi? Ada teng pasar. Lah nyampo kuwi. Betong anu wedhus. Hehehe.
ngawur. Pak, kula mata kowe genti, Pak. Kula tuntune. Lho, uncek arep ndi? Ajeng ngawenke kebo, Pak. Asane. Syukur. Asane kene kebo. Syukur. Asane kene kebo. Asane kene kebo. Kebo. Wes ya. Ora, masane lho. Lah kowe ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo iki. Dadi pancen seimbang umpama Krisni yang kebo. Terus apa uncek temple Ika dadi merak. Ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekasata lakonane tangan iki Wis ora tahan Krisni ae pengen ngrangkul Pengen panjenengan. rangkul, aku wis jatuh cinta. ngrangkul ya biasae Mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek kene Lah lho. wong jatuh cinta. Lah aku yen arep bales ya pekewuh to. Balesen lek sampe lanang tenan, ndang. Tableken lengene Kris, tableken lengene. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen ayo. Anu Ndang balesen ayo. Ndang balesen lek wani. Aku- Ndang balesen lek wani. aku Ndang balesen lek wani. Sik Mbak, Ndang balesen lek sik. wani. Kok sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku jane iki wani Mbak. Nyapa? Ning tanganku iki lho Mbak. Nyapa? Ora cukup. Nyek. Nyek. Lah nyek pripun Mang lho, tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cah. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi ngono ben teko kaya Oh. ora cetha. Oh lah kalali. Lah. Kok engko yen wonten meleh nggih? Agak Jadi kadung tangane kobong jenengan. kaya. Ya, Angkat Ibu Ika dirayu. Ika kae dirayu. Ika Angger. endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iki. Lah nggih niki. Endi? Wong kowe Madukrono, tak kira Madukrono. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Loh, wong Romani sing disawang ndi? Nggih. Catur Rai. Loh, Sing disawang rai. kok lurus? Lah iki ya rai kok. Endi? Oh, tuh. Niki nggih rai. Ora nek mripate to. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Ngono dadi. Oh, bener. Dadi ora saben wong etuk demok. Nah, wong jenenge Railok. Lah nggih rai lok. Ya Mbak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Ora cetha kaya. Lek Wah. Lho to ya ya. Eh. Malah beker. Dhek mbayangke lek Mbayang mesem lek ku lho. lek mesum lho piye rae sing Ya. Bayo sing kulino kaya. Wah. Ya, rayunan Mbak Ika iki. Angger aku etuk nyawang cah ayu lambemu abang Abang, aku Bang, Bangga. ganti madhep rene. Bu lagi Koset, sedilut ya wis. Aku Ngono. kan yo pengen. Ika kok yo epeh to. Wi. Ika kok yo epeh men mbok genti Krisniane. Dan niku sawi lho Mas. Aku ki lho selak pengen. Dilut. Sabar. Ayo. Aku tak ngayahi kene Ya sik. aku lek piye lek aku lek selak pengen piye? Yo kowe Aku piye lek selak pengen? Pengen apa ngecome wedang? Oh. ya dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya. Masaku. Yen mati aku wis kuro Heeh. angger tresna kumbo tapa Cek. Gah aku, kowe iki seniman kon Jawa Tengah digorene omahmu ndi ta? Jawa Tengah. Jawa Tengah Karanganyar. Oh, Karanganyar. Nggih. Tanggane tanggamu ta kowe? Pripun to iki? Lah bener. Kok tanggane tanggamu? Nggih leres. Lah iya berarti pendek tangga berarti. Gadah. Lho lah iya tanggane tanggamu bener. Lah nggih. Kowe kan anake bapakmu karo ibumu ta?
Nggih. Lho lah iya ngono kok ora ngaku iki piye to Mas aku. Piye to? Lek joget ki munyer sing wedok. Ngono lho. Oh. Lah kok sing munyer lanang iku kuwi. Lah niki kan bolak-walike jaman. Oh. Jamane dan genti sing munyer sing lanang. Aja sing wedok terus sing munyer. Oh sing lanang ya melu munyer. Melu munyer ngimbangi. Ning aja seser-seser ya Cak Bagus kok karo penonton darani kekean munyer seser. Terus kekean iki gangsing. Gune sama napa Mas? Kenapa jenenge gangsing ngono kae? Gangsing ya gangsing. Kekean. Gangsingan. Lek kekean apa Mas? Kekean ki ngono kuwi anu wong Kekean iki wong pokok sing- berbabaran. Kekean Iki pokok nek- sing titik kalah ngono maksudnya. Oh nggih. Kekean nih ente kekean. Kuwi mekeh-mekeh Lah berbabar. piye? Jajal lek mau mekekeh piye jajal? Lah niki pun mekekeh kok. Ora ngono lho. Mumpun iki. Ora. Coba diaturi tembangin apa, Nduk? Manut panjenengan. Ninggal katresnan ya. Nggih. Mangga. Buka celuk napa? Siarno, cek Sampe Siarno. siane, Mas. Gawe tublak tutak ben disiarne Mas Uncet. Iya, lutak tulak. Siarno lagune ninggal katresnan. Oh, lah kon nyarke lagune to. Iya no rada kowe kan siaran apik. Rada Lah, maju. sae jenengan siaran. Eh? Siaran TikTok, siaran YouTube. Jelas kaya. Kowe yo iya kaya ning jedinge siaran. Cek iki mesti ning jeding iki ya. Dadak rono. Putih. Maju ben ketok saka kono. Nah, maju Nggih. titik le. Golek nggon sing penak le. Nah, Nggih, pun penake. siarne sing apik ya. Bapak Ibu. Sik penonton mau celuki kabeh Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedeng gone piye. Kowe kudu paham lho. Oh, nggih. Bapak-bapak. Lho, bapakmu pira? Kok bapak-bapak iki? Kowe Ayo. aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki anak Siji. arisan apa anake wong sitok? Mbah Pak aku ra roh. Lah kok bapak-bapak? Lah terus pripun lho? Lah terus sakarepmu yo. Sugeng dalu. Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe praya roh kowe nek lampune ki mesti bengi to, Le. Genahno to, genahno. Kok ngeten malah? Nesu. Nesu. Mboten mosok Lho, nesu. sabar ya pisan. Ndang tuwek lho. Para tamu. Lho engko tamu mau celuki kabeh lek munggah rene ra sedeng gone, Le. Para penonton. Lho malah penonton dicupluk kabeh kuwi rumah tangku lek munggah rene ya gone kedek-kedek no. Piye to Ki? Ya. Sing laras pripun? Pengen roh contone. Nggih, contone pripun? Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Saiki ning kene kowe. Pekat diwales. Lah kene treyo. Mano Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi wis dipok iket seminggu kepungkur. Engko jatahmu jatah ini kan barang wis tak entekne tak nggih tuku wedhus nek. Oh, kula katut jenengan to niki. Lah ya kowe engko arep rencana tak wae ulang wedhus, ngono. Wah, bosok ya. Luar biasa kompak tenan Lah mbonyo ditanggap. grupe ya. jenengan. Lho ditanggap ora kompak ora seneni Pak Nardi. Allah biasane boten. Pokoke Mas Uncek menika Nggih. Mbak Ika kalian anu ki duwe titel RJ dhek wong loro ki. RJ niku napa? Raja joget ngono. Dadi Oh. joget iki ning omah tapi ning omah. Lek ning kene dhek alus. Dalu menika tembangin napa ki mun ninggal katres? Ninggal katresnan. Dalu menika awake dhewe ora ming wong loro karo Nggih. Cakra Budaya. Nggih, mboten Iki ana, awak, nggih. Rawis dulurmu wadon ya kuwi Genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dintos-entosi kan. Zaman sing niki. cedhek saka Karanganyar Niken sing adoh saka Kediri. Dadi sak ora-orane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nar. Pak Nardi. Pak Nardi. San Ibu Kasih. Sampeyan Ugi iki warga wonten ing Boto. Lho iya no. Tapi ditimbali Genduk Niken ngangge spot apa ya Niken iki ya? Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan Oh. dadi iki joget cara Bali Lea. Cara Bali kula. Kowe sing dadi apa Banaspati apa sing leake aku. Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo. Cara Bali. Sastra budaya.
rawuh. Nggih. Sampeyan aja nyatru, kudu halus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan Pripun? Putri Kediri. Piyayine halus. Heeh, Putri dadi Kediri ya. ki mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili Kilen ya kowe. Kilen-kilen. Kili-kilen. Ayo, nduk Oke. Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Sahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos Bos tebu. bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momo truk. Kuwalik, truk momo tebu. Aku Nggih, anggere leres. momongan karo kowe iki semene tak wolak-walik, marane uncek teko. Namine Pak Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara Tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Terus kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan, nek unceki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae dek. Popokane dangkelan iki lho. Anggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke Papa. Pokoke tasakuran, buka Iya. apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Amin. Nggih, pokoknya dongane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi. Pak Sunardi. Pak Sunardi sehat selalu. Heeh, amin. Udene Ude Jaya. Oh ya. Mulya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin Amin. berkembang. Amin. Terus amin. semakin melimpah Rezekinya. rezekinya. Nah, terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu ya ki Mbah Kasih, Nggih. ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin. Amin. Boleh Ya kok Rabbal ya Alamin. wingi Uni. Allahumma Amin. ah jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten Papa? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi pundi. Uncek roh Bang, uncek. Uncep. Mboten preso uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Endi? Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Wo. Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. Oh, ngata. Oh, Ya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, Kalau ngeblur-ngeblur. kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas koyo. Nyawang sinen-sinen jelas, Heeh. nyawang yoko-yoko jelas. Kalau uncek itu mana? Anu Oh. nyawang bangsa lembut ngono mboten kenal. Oh, mripate rada Ndak, lara. ndak, Lah mbok ya di mana duyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nang ndi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nang ndi ya uncek. Amin ya Allah, Aku amin, malah amin. ngeblur. Amin. Wis muga-muga ngeblur tenan kowe kok. Wong ana ngarepe kok. Tak beleh Mas. Niken ini anak modern. Nggih. Sinden milenial. Nah, Dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. milenial. Dibageke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibageke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh, Tahu. jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak. Ngono. Blawura dhek ora gampang idek kok. Paling ya megur carane megur nggih Melenyok. melenyok. Heeh, Melenyok, melenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Wah, Agus sing ngomong iku. Nggih, Mas Agus pas nyawang kula. Kowe kok yo gawe mic barang to Gus iki kan Mas aku. Kok iso nang Agus sih lho? Lho. Sing pandangane ini kan ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ngono ya salaman. Ya. Salaman le ben. Salim, Niken. Mbak. Nggih, Mas. Niken. Niken ben ketok Mas salaman. Agus. Ya, Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa lho? Kaya enek pager ngono ae ning kene iki mau. Kuwi dangkal jati ya, dangkal jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkelen radio obong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho niken ki. Ora ketok, ora Sesuk ketara. anu ya lek kowe wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi kluwedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane iki enek suarane tapi ya ora enek Heeh. wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Anu nyap. Nggih saestu. Iki nyap entut tok. Oh, lah iki lho bolane. Wis ket. Bola. Bola apa to? Wong bola. Wah direken
direken bola rumangsane. direken gateng nek Bali barang. Salim sik. Kali Mbek budene ra tau salim. Bude. Bude iki buru-buru gede tegese bocahe longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede. Kang. Buru-buru Sing gede. semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Loh. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai, dicilekke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok teper. Terus ngene iki Luwih larang. pomo tuku kain ngono kuwi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Apa namanya ukurannya pirang meter ya? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing Jare ini ki lho, Pak. Oh, jare to. Kok jenengan ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Rumah aku modelmu ki nyawange kaya tembus pandang ngono rumah aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi ki pinter lho, uncek ki niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9 uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu niken ki piye to Ya kowe iki? iya ra oleh lho ngono kuwi. Tak anggap pinter kok telok-telok jawabane iki lho. Dewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok Lho, melu-melu niken iki to? melok-melok ra ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah 2 piro niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ora melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. nyonto. Kok nyontek pecat? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Lah, Ning beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal kowe takono. 10 tambah 2. Takono ning niken karo aku. 10 tambah 2. 12. Pak Gareng. Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, toh. lanang sing berprinsip ngono. 14 kurangi 2 iso Sing penting beda. 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane caci saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean Nah. kan rada lumayan Jenius. 1 meter kotor kayak enek. Ah. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Wong wis jenenge wong memory card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wong piye kaya. Ibaratnya memory saiki wayahe sampean nyanyi. Nah. Loh, Tapi sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi Nah. kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, bocahno Gus, guling nduk kuwi. Ken. Guling kuwi engko. Salone guling malah. iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Aku celi, wes. Gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus Nikbot iki pengen dirangkul niken ngono kuwi bejo kowe lho, Cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, iya. Asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho, Pak. Wetok kabeh. Wetok kabeh. Apa ketok? Wah, yo ndas-ndas kaya akeh banget lho. Lah penonton kaya. Rumah aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, nek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Slamet ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga Nggih. alam wis tuwa ki muga-muga kabeh manggih rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung to sampean. Ya, Ya. Kang. Ayo. Mas Agus. Culno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek-etok lho sing ambruk. Niken ki modele weh, kasih ngincim hati kok kowe iki.
nek ngendi papan gue arep ngincim pati gue. Pancen iki awanmu mengke kali uncek to, ayah utawa papa. Walah, kon lan kula ideke mengke. Serasa didek sampean tak mati dhewe, santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlites ae. Lah, comongi ae. Ya, coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus ra iso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, Oh, apa? kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire rong enek. Kene rong kulino krungu aku ya kurung kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg kene ya mbok. Harus yakin. Iya yakin. Mas jan sujudnya. Arep wudu apa piye, Mas? Tak biatok kowe kok masamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kaya wastafel lho ya, Pak. Kacane kok Wastafel. Keran kok kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus? Iki mancur. Niki kan kaya ngundang ponakane. Ya ngangge bawa napa cahayu apa tembang kekinian? Nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah. Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. Oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soalnya awan model kaya uncek iki terus rengenge panas sih. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Ini kan mbok- siluman to, Pak. Siluman kelelawar dek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sido Mulya. Sik. Ah, sawer lho. Aku ki arep buka catatan. Iki lama Catatan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan, anakku salah. Nangis. golek. Anak-anak opo ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak ya mik kok. Ya udang lah paling ora. Utang terus anake prayo ngelak. Apa? Eh? Oh alah. Sik. Ini mataku kok wong Iki apa to ya? wis ora apa-apa lah. Tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone gaenen. Nah. Ya. Kita ngimpenmu kaya kuwi ta ngimpenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah kucluk lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora ro apik ya iki, apik. Kurang ngisor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas gocekno. Lek gocekno lek. Lek Wis ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ya iki ora saben wong lho. Mama, titip anake sik ya Mama. Ya, Pak. Heeh, ngene. Pak. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak. Keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger badan ku. Nguyuh ning geger. Tibake Kaya bayi nguyuh geger. Lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku ora dong aku. Lho iki apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki. Ada jenggot. Apa? Janggut. Oh janggutmu lho tak geretku tak kira lek Biar lulangi. tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged-saged. Oh, to mok jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki piye to? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho.
Oh alah. Nah, rada maju to, rada Kan maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak berarti lu sandal idun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Pundi? Lho kuwi lha kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mekur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggo toko mau anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek ya? Enten. Dian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap nggih. Nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken kuwi. Nguyo. Nguyo. Iya, Pak. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang kepiye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku niken sawang seneng lho, niken seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso? Wah disawang ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asline guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Enggak, Pak, aja. Wes ning kono ae. Ya. Kowe golek nakal tak waplok lho, enggak kaplok. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah bacok. Ya. San engkang anggarama. Token. Umpama aku yang garwa. Ini aja mok terokne kuwi guyune niken mergo nyalang kowe kok. Ya Allah, niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah. adokes lho, Pak. Lah niken kon rang guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Ya tak bacok aku wedik kekrek. Tak suhu ampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. Wong dikaplok kok. Ora maksude Nah, kene. dipoto. Ya kon atinggone apa? Dipoto nggih status. Cewek tak foto. Lah, Nah wis seragame cakra budaya. Nah ngono. Wes Kene. pas. Kene. Nah, fotonen kan. Hei, dari rumah satu. Kayak bingung mungkin status bingung. Ya Allah. Gusti. Ini malah kayak film Monkey King lho. seneng ya. Satu. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak wetak rumanggaku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang.
apa topeng ngene kok jogete kon ngene. Jogete halus, halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ae. Kula malah Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo? Napa? Aku mau isuk Heeh. nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceceran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trima, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badanku Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Rumah aku. Ya karo tung-tung dlang alus lho kaya karonse. Nah, tung-tung dlang tak ndanding, danding tung tak keplenyek. Tung-tung dlang, danding tung melenyek debok. Tung-tung dlang tak ndanding, tung-tung keplenyek telek. Aku temen aku tak ITT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki. Sang gantenge ora umum. Ya terus kudangan karo ayu. Ayo, Ken, terus Ken. Kuwi kok nguyah tenan cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak Niken ben nembang. Iya, Pak Dik. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak, Adik nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dok. Peran Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. aja ngalia teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Mesak aja diganggu kok. Peran deni maksa Kowe lek dijane turu lho kowe marane. Turu apa nyawang to kuwi? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken kok malah kemeklen. Jaba Kang Masuka Tas ya, Le. Sekolah ya, Le. Sekolah. Iki kacune digawa kacune. Bidang sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Ku gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal ning sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ora enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo to sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gatuke. Nanging wanci Jan bocah kok leh ayu nek ra uga. Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pamane aku rabi ya. Sanggagae iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono ki jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah ngopo kok bojone dadak kon melu ya An? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita ajak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndene dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Heeh, Le. Kok wedi kok piye? Rumah aku apik. Bukane lek semu bukaan. Topenge nek bang bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Woi, Batman. Tanono
ingkang rupeda Anono ingkang rupeda ngunta tresno nadyan mung srana piranti Ken, Halo. iki terusno ya. Terus? Aku tak pamit sik. ning ndi Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei, hei. Ora iso. Awur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku usah kok aduh. Iki sampean umur piro Cah Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. gambarmu Langkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe ngono, digawe langkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Inggih. Diaturke dulur-dulur sing mbok pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Nggih. Juga mboten kesupen tamu agung sing mbok pareng rawuh, juga pepundhene awake dhewe. Engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Alhamdulillah. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok sembah. diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek uncek. Oh. Bukaan WA-mu. WA-mu lho bukan. WA-mu lho bukan. WA no. WA-mu lho. Mau Pak kula ora rangkepan kok kon. WA, WA iki. Lah nggih WA aku to. Maksud- WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti ku Chat HP. chat WhatsApp. Chat. Oh, Maksudnya Mbak. kowe iki dichat karo Pak Eko, dichat, Oh. dichat wajahmu dichat. Ben sambung. Wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe pak Coba kaya ngopo? rambut Joget ana Cak Bagus. mas papujanku jejantang hatiku sambungku mengen cetatku ngrobit dasarmu kalauan Kang Mas Kang merah titis saking murih lestarine ati pirantine Bayang kaya ngopo. Ramoe atiku iki yen banjur ngilingi bocah telu iki Popo tenan sida hati setelan dika apa Upama karo Niken tah telu dikanti, kowe apa ya gemati. Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lah ya, cah telu tak kanti ki maksude anake Niken upamane. Umpamane. Nggih. Sambung Nggih. wanci dalu ki sambunge mung bengi tok. Ngono. Nggih. Terus Niken kuwi ndek anak telu. Upamane. Umpamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Nah. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono.
upama Niken nggawa anake telu kuwi apa gati? Ya gati to, Pak. Gatimu karo Niken mau karo anake? Ya karo anake. Lho berarti karo Niken ra gati. Ora. Lah nyang apa? Oh kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar. Kowe kon ngupen anak telu ya. Aku ya. Minda poya yen nasib rip lan nantika Ya. Jaran lair potri terus pisan Surabaya. Oke. Pak Inanda. Ya. Tolong. Yono. Boten supen abahmu Siti Aman saking Purworejo. Pak Nardi. Mulya, mulya. Sambung waji dalu. Sing joget Uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan. Sing senggak no. Wah, jan. Gayeng. Terus. Mendah paya. Tuh. Iki mau tembangnya apa, Nduk? Sambung Wanci Dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, diaturke karo Niken untuk mek ngrungokne karo joget. Iya. Lho, kowe kok lajeng pripun lho? Iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu Lah, joget iya. iki lho? Heh? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papah mau ya wis dalang ket sore mau bar iki sore. berlimbuan ya cek anune. Cek enak. Heeh. Pengrawit ya wis nabuh Nabuh. wisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh. Aku Iya. ya wis nyanyi sama trimo men joget tok. Men joget tapi nanggapne Lagi, kowe. lagi lho, nabung ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa? Ora do semangat apa meneh Patrick.
Apa lho? Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. Ora semangat. Lek tak jogeti Senin-Senin ya semangat. Semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan ngono. Malah linggo. Ya Allah. Ya Allah. Wong iki atur panglipur kok ngunduk. Ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki. Geger ora ketok lho kok mburi. Geger ora ketok. Lah iki apa padha ra peneran to? Golek gonceng penak, golek gonceng apik. Komposisine iki. Apa-apa kok. Ya Allah, kae nutupi kotak ki lho, Iya nutupi kotak. Percuma ngene iki terusan nenek. Alah, boh. Wong nek titik kok ra peneran. Ngomong ra peneran, ngadeg ra peneran. Ketoke uripku ki ra peneran tenan ya. Aku bersyukur. Bener ra Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya. Kok syukur kowe ya? Ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Ya jal kowe ngletak kok ngletak kowe lungguh wis lungguh ya. Mas aku iki mau tembange sambung wanci dalu. Nggih. Tapi cahayu pundutanipun sing aku andalem Soibul Bait panjenenganipun Pak Nar. Pak Nardi. Mati Narto Sabdo. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngersakne ana Napa wau? Warudoyong. Ana Meneh sitoke pundutanipun panjenenganipun menika katresnan sejati. Nah, manut anu Warudoyong. Cahayu, manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayupan nika to. Warudoyong menclok ning Kuwi walang kekek. Kuwi walang kekek. Doyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saiki kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki ben tembang tresno katresnan sejati. Katresnan sejati. Pundatipun Pak Nardi diaturke sedaya kru saking Ude Jaya tresno tekane mati, Papa. Ude Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papa piye? Ya Allah. Oh, tenan to, blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to judule apa? Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Lah, Bu. Sing bener Tresno tekaning pati, sing bener. Lah nggih jenengan aku kleru. Aku muni piye? Jenengan aku muni katresnan sejati. Lah kleru kok mok terak-terokne iki lho. Wong kleru kok mok terokne iki jan lumayan. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut ngono Enten ae. tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Oke, ha niku manut panjenengan diaturne. LDR sing langgeng dayane rasa, Mas. Langgeng dayane ngrasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladrang po. Kuwi mau LDR ki ladrang to. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Rati. Hah? Rada alus ngoten. Oke, Tresno LDR. tekane mati. Katur Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya, LDR langgeng dayaning rasa. rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Ya ndak. Mereka Pak Nardi pundutan panjenengan. Langgeng dayaning rasa. Senadyan mung suaramu ngademke ati wing ngucapke janji iba kamu ning Allah takis
Niken Sarindri. Luar biasa. Wah, tembange Jos. LDR ki kepenak. Nggih. Terima kasih Sayu. Binarak rumiyin sing baku tetep didongake ya, Nduk. Pak Nardi sekeluarga juga tidak lupa ya kuwi yang putri Bu Kasih. Injih. Muga-muga enggal kaparingan seger waras. Amin. Sehat pulih kaya wingi Uni. Tasakuran dalu mriku muga dadi tombo karena sing ndongake piantun pirang-pirang. Amin amin ya robbal alamin. Nggih, binarak rumiyin Cahayu. Mas Uncek. Nggih. Iki kanggo spot njajal ki ya pundutan saka sing nganggo dalem Pak Nardi ngersake Warudaya. Ngaten. Ugi wau kesupen kula. Apa? Saking ponakane Pak Nardi, Nggih. Mas Deni napa sinten wau. Nggih. Iki ngersakaken mangke gala-gala kalih priyayi daman. Oh ngaten. Ngaten. Oke, nggih. Putrane Mbah Joyo. Oh ngaten. Tapi tembangno Warudoyong ya. Waru-waru doyong, doyong ning pinggir kali. Ayu moblong-moblong. Kuwi ta parikan tok ta kuwi. Saikine tambah gedhi. Ngetan bali ngulon iki tenan apa guyon. Ya. Waru-waru doyong ning pinggir kalen. Intan karo Ayo Mega Jumlah bareng deno ta? deblok saikine kok tambah lalen. Nandur pari neng tengah sawah mugi Joget ana panarti berkah barokah. Waru-waru doyong mangklung ulon. Ayo deno deblok tinggal jagong keloni uwong. Ngetan bali ngulon temu wong edan dijakelon. bae kowe gerakan. Doyong neng pinggir kali. Ayo deno deblok saikine ana nganti. Mangan roti ante siji mugi panarti lancar rezeki. Amin. Waru doyong pinggir kalen. Ayo deno deblong saikine kok tambah lalen. Tuku piring rupane abang kesel miring yo ngadang-ngadang. Warudoyo ku penyen tembang parikan kok ya. Nggih, Aku kados sing- kijing miring niku. Aku nek bayangke iki kesel miring terus apa kuwi? Ngadang-ngadang. Ngatan-ngatan. Tembange pundutanipun kanca-kanca parkir Cahayu. Napa niku? Cukup nganggo tembang ya kuwi langgam sabar. Oh, sabar niku langgam to sakniki. Langgam, Oh, garape langgam sabar. Mas kuwi langgam. Sampean gak ngerti to? Oh, ya cakra budaya. Iya. Apa-apa iso, sing ra iso ya mung siji tok. Apa? Kelakuan apik. Ya Allah, sampean ngelane kelakuane elek. Lah emang wong sakmene kae kelakuane gak nek sing apik. Ora Bocah kuwi. ora Mas Gocek. Aku ora tau gecek coro lho. Kok gak sih? Masa tau gecek coro. Mak gecek coro niku. Tahu ngono bengi iki arep gecek coro. Yo, tembange Iya. sabar buat Sabar. dulur-dulur Jaya Mulya. Ana Megang, ana Intan Butikawa, ana Cak Uncek Warudoyo. Ada Kirudi. Ayo. Oh yeah. Cakra budaya Indonesia. Ana model kanca-kanca parkir eta. Sabar, bagus. Saya kira dibuat sini darah dijajang lho.
Musik iki pancen gampang nyelike. Angger sinden loro iki mriki diwehi paten. Buntute dikekne mburi iki sindene ben ketilik. Niki rombongan boten to niki. Lho, rombongan tapi kan satru. Sinden iki karo pemusik kan satru. Oh alah. Mergo pemusike Kulino Payu. Heeh. Sidene ora katut. Sinden iki apa-apa payu sinden iki. Oh. Wong lek dong wayang Sepino HP payu. Lho, TV payu. Lho dodolan. Mboten menyaya lancar kok ya muga-muga kabeh mangke berkah. Amin amin amin. Pak Aldi Janude Joko apa Jaya Mulya kabeh mangke berkah. Mas Unjak juga gendut niki Celindri sawetara perkara tembangan gegojekan mengko dibacute salok nggon wanci gara-gara. Tibaku tidak lupa ya kuwi Ude Jaya Mulya nggone kapur nyoto tutup giling tutup popokan mangke berkah. Ya kuwi giling buka giling yang akan datang juga buka popokan yang akan datang. Jaya Mulya manggih jaya lan manggih mulya. Allahumma amin.